Rahayu wong kang percaya nadyan ora sumurup. Panglimbang 5 menit kapethi saka Injil Yohanes bab 20 ayat 24 tekan ayat 29. Salah siji perkara manungsa mligine ing jaman saiki yaiku padha ngendelake diri pribadi. Ora percaya menawa ora sumurup dhewe. Manungsa butuh bukti nyata kang melok-melok mata. Tanpa bukti kang bisa dineleng, kabeh kaanggep ngoyo-woro, nggedabrus, mbel gedes. Masalahe ya iku, ora percaya uga katepakake jroning prakara iman kapitayan. Manungsa ora sadar menawa ora kabeh prakara iman kapitayan bisa digagapi nganggo nalar lan diudar nganggo pancandriya. Iman kapitayan gegayutan karo kapercayan marang Gusti akarya jagat kang ngatasi sakabehi. Mongso manungsa kang sekeng lan winates kepingin nguasani kanthi tuntas Gusti Allah kang tanpa winates. Kahanan kaya cecolo kang dina iki uga dumadi ing diri pribadine Santo Thomas. Sawetara pratelan saka sumber-sumber pinarcaya nuduhake menawa Santo Thomas mujudake murid kang banget winates. Kalebu wong miskin, gampang cubriya lan angel percaya. Santo Thomas angel percaya rikala kawartakake menawa Gusti Yesus wis wungu saka sedo. Sifat angel percaya ndadekake Santo Thomas lali lan nglalekake prastawa-prastawa agung kang ing kono Gusti Yesus nate yasa pangeram-eram nguripake wong mati. Panjenengane nguripake anake Yairus, nguripake nom-noman anake Mbok Rondo Nain, sarta nguripake Lazarus sedulure Marta lan Maria. Sikap angel percaya ndadekake Santo Thomas angel ndudut pamupus menawa kanthi sawetara pangeram-eram nguripake wong mati, satemene Gusti Yesus kepengin nuduhake menawa panjenengane sang tangining badan. Menawa sang tangining badan, Gusti Yesus ora amung saguh nguripake wong mati, nanging panjenengane uga nguwasani urip lan dadi sumbering urip. Bejo dene Santo Thomas jujur mring kahanan dirine kang angel percaya. Kahanan diri Santo Thomas kang angel percaya iki kadadake dening Gusti Yesus kanggo pancadan mulang para murid wigatine duweni sikap percaya nadyan ora sumurup bukti. Ora ana bukti, ora ateges, ora dumadi. Sebab Allah bisa nindakake apa wae tanpa kasumurupi lan kamangerteni dening pikiraning manungsa kang cupet. Sikap percaya tanpa sumurup nggambarake iman kapitayan kang jero lan reflektif. Mula marang wong kang kaya ngene iki Gusti paring paneguh lan pamuji. Rahayu wong kang ora sumurup. Para sutresna PLN kinasih, nganti tumeka saiki isih akeh wong kang ora percaya menawa Gusti Yesus wungu saka sedo. Wong sedo wae ora, hakok malah kon wungu. Mangkono, salah siji piwulang kang meratah sumebar ing antara kita. Iki dadi talangan kita kabeh para penderek dalam Gusti Yesus kanggo andhap asor ing ngarsaning Gusti. Para rasul lan para murid padha menangi wungu dalem. Santo Thomas yo menangi wungu dalem. Malah keporo kapareng ndulekake drijine ana tatu-tatu dalem. Para rasul, para murid, uga Santo Thomas lan pangreta Injil padha percaya lan martakake menawa Gusti Yesus wis wungu saka sedo. Mongso awake dhewe ora percaya, rahayu kang ora sumurup nanging percaya.
saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula pitados bilih panjenengan sampun sedo, wungu lan mekrat dhateng swarga. Kawula pitados bilih panjenengan badhe rawuh malih ngadili para tiyang gesang utawi pejah. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.